Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in kulta mongko lamun ngucap sapa sira niku hadis. Fa'in kulta mongko lamun ngucap sapa sira madhabu ahli sunnah utawi madhabe ahli sunnah iku anal maqadiru setuhune pira-pira pesten iku sabiqatun kang dingini waqad jafa lan temen-temen garing apa al-qalam bima kelawan barang buah kang utai emak iku kainun kang tetep ila yaumil kiamat merko dina kiamat. Fa kaifa yastaqim mongko khaliqa ya apa jejeg apa madhab ma'ahadzal mahwi sartane iki mabur wal isbati lan netepake kultu ngucap sapa ingsun al mahwu utami ngelbur wal isbatu lan netepake iku mimma setengah saking barang jafa kang garing bihi kelawan emak apa al-qalam wasabakolan muslimin bihi kelawan emak apa al-qadaru pesten apa al-qadaru pesten apa al-qadaru pesten fala yamku mongko ora mlebu sapa Allah Gusti Allah saean ing suwiji-wiji wala yusbitu lan ora netepake sapa Allah saean ing suwiji-wiji ilama aning barang sabako kang muslimin bi kelawan ma apa ilmune Allah fil azali ing dalam zaman azali wa alaihi lan ing atase ilama sabako yutarot tabu dan urut-urutake apa al-qadha pesten wal qadaru lan qadar qadha hakadha kaya mengkini fala yamhu zakarahu nutur ing sapa al-khazin imam khazin qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa amar rizqu anapun utai rezeki al-mamluku kan dan miliki iku fama mongko nuli barang yang meliku kan miliki iman sapa kulu wahidin saben-saben wong suci min amwali dunya saking piro-piro bondo dunya ala kasabima ing atase milang-milang barang qadara kang mesti sapa Allah Ta'ala wa lan rezeki kosama kang sapa Allah lahu maring likuli wahid aili kulli wahidin tegese maring saben-saben wong suci ayam likahu yen to miliki sapa kullu wahid ing iman wa utawi mamluk ayil mamluku tegese kang den miliki iku min rizqillah saking rezeki ne Allah Ta'ala min rizqillah saking rezeki saking Allah. Qala sapa Allah Ta'ala
Ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh amanu kang iman sapa alladzina anfiqu nginfakno sira kabeh mimma setengah saking barang rozaqnakum kang paring rejeki sapa ingsun kum ing sira kabeh. Kala sapa al-musannif ay mimma setengah saking barang malaknakum kang awe milik sapa ingsun ing sira kabeh kila dinen kabake arodan ngersakake sapa Allah bihi kelawan anfiku az-zakata ing zakat al-wajibat akan wajib wakilalan dan ucapake aroda ngersakake sapa Allah bihi kelawan anfiku sedekah tatawu ing sedekah sunah wal infaq lan nyodakoake fi wujuhil khair ing dalam arah kebagusan. Wa amar rizqu anapun utai rezeki al mau'udu kang den janji iku fawa mongko utai rezeki iku mabarang wa adakan janji-janji sapa Allah Gusti Allah bi kalawan man janji-janji ibadahu ing pira-pira kawulane Allah al-muttaqina kang wedi Allah kabeh bisyak takwa kelawan syarat takwa halan khalisan nalika halalan khali halal mingguri katin saking tanpa kangelan aita abin tegese kangelan wa masyakotin lan masyakot. Qala Allahu dawu sapa Allah Ta'ala wa man utai sapane wong kuya tapi wedi sapa man Allah ing Gusti Allah ya ja'al mongko dadekake sapa Allah lahu maring man dadekno makhrajan ing kajembaran min kurabi dunya saking prihatin ing dalem dunya prihatin ing dalem dunya wal akhirat lan akhirat wa yarzuquhu lan paring rezeki sapa Allah iman min kaisula yaktasib saking ora ngira-ngira sapa man min wajin saking wajah layuh toru kang ora den kerentekake apa wajah bibalihi kelaman ana atine man wala taksibu lan ora ngira-ngira sapa man in wajahin wa rawana wa rumiyalan den riwayatake anin Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa annahu setune kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi iku qara'ahan maca sapa kanjeng Nabi ing Qur'an maca sapa kanjeng Nabi wa man yattaqillah wa man yattaqillah faqala mongko nuli dawuh sapa kanjeng Nabi makhrajan ing kajembaran min subuhati dunya saking pira-pira subate dunya wa min ghamaratil maut lan saking bangete
perkiwuhe mati lan banget perkiwuhe mati wa in syada'idi yaumil kiamah lan saking belaine dina kiamat wa qala lan wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini stune ingsun iku la'alam yakti weruh sapa ingsun ayatan ing ayat lau akhoda lamun cecekelan sapa annasu menungso biya kelawan ayat la kafathum mongko yakti nyukupi apa ayat ing nas waman utawi sabane wong iku ya taqi wedi sapa man Allah Gusti Allah famazala mongko dingsir sapa kanjeng Nabi iku yakro wa sapa kanjeng Nabi ing waman undi yattaqilah yaj'alni wa yuhidulan baleni sapa kanjeng Nabi ing waman yattaqilah kada kaya mengkene kada kaya mengkene ini la'alamu ayatan zakarahun nutur ingzan sapa an-Nasafi Imam Nasafi wa qala lan dawuh sapa aksarul mufassirin luwih akeh ulama mufassirin nuzilat dan turunake apa hadil ayatu fi Auf bin Malik al-Asja'i asaro boyong sapa al-musyrikuna wa musyrik kabeh boyong ibnan ing anak lanang lahu kang keduwene ibnan lahu keduwene Auf yusama dan arani sapa ibnan diarani Saliman ing aran Salim fa'ata mongko teko sapa Auf sahabat Auf tumeka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yastaki kaliwatul sapa Auf yastaki kaliwatul sapa Auf wadul ilaihi maring kanjeng Nabi al-faqata ing bangete fakir wa qalan matur sapa Auf innal adwa satune satru iku asar boyong sapa adwa boyong ibni ing anak lanang ingsun wa jazaat lan ngersula sapa al-ummu ibuke fama mongko utahe apa iku yang muruni perintah sapa panjenengan ing kula faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah ittaqillah
fasbir itaki wadiyo sapa sira Allah ing Gusti Allah fasbir mongko sabar sira wa amuru kalan perintah sapa ingsun ing sira wa iya halan ing antas taksira yen to ngekeh-ngekehake sapa sira napa sira loro yo auf karo bojone min kauli la haula wala quwata illa billah saking pengucap la haula wala quwata illa billah fa adamu qadali sapa au ila baiti malaikumai au qala lan ucap sapa au li imraati maring wadoni au inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amaroni perintah sapa Kanjeng Nabi ing ingsun wa iya kilan ing sira wadon perintah tunukas sira yen to ngake-ngake sapa ingsun ala kauli la haula ing atase kaul la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah na'am nggih nak Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah nik mama ngoten nik mama sak bagus-baguse apa mabarang amarona kang perintah sapa Kanjeng Nabi ing kita bi kelawan faja'ala mongko tumandang sapa Auf lan imro'ah iku yakulani ngucap sapa Auf lan imro'ah Fal-ghafara mongko lali sopal adu satru anibnihi saking anak lanange Auf fasako mongko giring sapa ibnun ghanamahum ing wedhuse adu waja'alan teko sapa ibnuhu biha kelawan gonang ilal Madinah maring negara Madinah wa ya utawi gonang iku arba'atu alafi syatin petang wedhus wah tekan petang wedhus sampeyan duwe wedhus 10 ae digeret kan mriko digiring kok petang wedhus pundio fanazalat mongko temurun apa ayatu ayat wa ja'ala wa may yattaqilla yaj'al makhrajan wa ja'ala lan dadaake sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tilkal aznama ing mengkono-mengkono pira-pira wedhus lahu keduweni ibni para walan cerita sapa Al-Hasan an Imran bin Husain qala dawu sapa Imran qala dawu sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku ing kota anjungkung sapa man ilallah maring Gusti Allah kafaru mongko nyukupi ing man sapa Allah ulamuk natin ing saben-saben ragat
warazaqahu lan paring rezeki sapa Allah iman min kaisulayak tasib saking sekirane ora ngira-ngira sapa man wa manutai sapane wong iku ing kotokan jungkung sapa man jungkung yo ibadah sing tenanan ila dunya maring dunyo wakala moko masrahake sapa Allah ing man dipasrano ilaya maring dunyo wa qala zajjat ai idza taqatat kalane wedi sapa man wa asarolan milih sapa man al halal ing perkara halal wa sabrolan sabr ala ahlihi ing atase ahline man fataka mongko buka sapa Allah alaihi ing atase man ingkana lamun ana sapa man iku zabaikin wong kang duweni rupa warazaqahu lan paring rejeki sapa Allah iman min kaisulayan tasib saking sekira ora ngira-ngira sapa man wa ani bin Abbas anna nabiyya sunni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kala dawuh sapa kanjeng Nabi man utai sapane wong iku aksara ngekeake sapa man minal istighfar saking maca istighfar ja'ala mongkon dadekake sapa Allah lagu maring man min kulli hamin saking saben-saben prihatin didadekno farajan ing kebungaan wa min kulli dhaikin lan saking saben-saben kerupekan makhrajan ing kajembaran wa razaqahu lan paring rejeki sapa Allah iman min kaisulayah tasibu saking sekira ora ngira-ngira sapa man atawakul wa tawakkul utami kumandel ala Allah ing atase Allah iku layu nafi ora nafeake apa tawakkul khotan layu nafi ta'at tiyal asbab ing nekani pira-pira sebab fataroka mongkon ninggal sapa fataroka mongkon nuli ninggal fataroka mongkon nuli fatarku ta'atia mongko ngeutami ninggal nekani asbab itikalan krono kumandel Allah ing atase Gusti Allah iku khisatun asor asmani asor sejani ya iku khisatun asor sejani khisatu himatin asor sejani wa adamu muru'atin lan ora anani sifat perwira li anna fihi krono setuhuni iku ing dalam li anna fihi krono setuhuni iku ing dalam ini tarku ta'atiha tarku ta'atiha ibtolal hikmah ono batalake hikmah
alatikan ahkama akan ngukuhake ing hikmah sapa Allah Gusti Allah di dunia ing dalam dunya mintarti bil musabbabat saking murut-murut perkara kang den sebabake mintarti bil musabbabati saking murut-murutake perkara kang den kang disebabi alal asbabi ngatasi pira-pira sebab kama kaya dene barang sabar kang nutur iman sapa al khatib imam khatib aing ilamu kalamun den ucapake apa naro ningali sapa ingsun kasiron ing wong akeh minal atiyam saking pira-pira wong kang wedi Allah ing pira-pira wong kang wedi Allah mutadoi ikon mutadoyakon muten kalih den rupakake sapa alaihi sapa alaihi sapa alaihi man minal atiyah itu kasiron minal atiyah itu sapa alaihi kasiron fiz rizki ing dalem rezeki uji badan jawab apa anahu apa bi anahu kelaman setuhune setuhune kasiron iku layak lu ora sepi min rizki saking rezeki wal ayatu utawi ayat pamen yatakillah yaj'alau makhrajahu wal ayatu utawi ayat pamen yatakillah iku lam tadullah ora tuduh apa ayat ala anna muttaqiyah ing atase wong kang wedi Allah iku yuwasaku den jebarake sapa lahu muttaqi birizeki ing dalem rezeki bal-balat balik tuduh apa ayat ala anahu ing atane setuhune muttaqi iku yurzaku den paringi rezeki sapa muttaqi min haitsulayah tasib saking sekirane ora ngira-ngira sapa muttaqi wa hadza utami iki wa hadza utami iki wa hadza utami iki yurzaku min haitsulayah tasib yurzaku iku amrun perkara mutaridun kang kelaku fil atiyah ing dalam pira-pira wong kang wedi Allah kabeh kama kaya dene barang kala kang dawake iman sapa al-alama wong kang banget ngalimi al-qur'iyyu wa hadhihi mongko utahi kila aksam ali aksamu tegese pira-pira bagian al-madhkura kang den tutur iku aksam rezeki pira-pira bagiane rezeki wa ya utahi aksam rezeki iku arbaatun ana papat kama kaya dene barang takot damang kang wis dingin apa ma al-fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu